kridane bocah Mandura becik Narayana kelawan Permadi ingkang tetela bisa bingkas marang retu ingkang nerajang ana kahiwangan. Tegese samubarang ingkang ndok tindakake cetha lamun to hanjep marang kamulyane Tribawana. Muni nggih Bu Kulun. Wis satrepe lamun to jeneng kita nampa ganjaran nadyan to jeneng kita ora ngarep-arep sepisan. Jawata bakal paring wujute kreta pusaka ingkang aran Kyai Jaladara. Ingkang angka loro ya kuwi bendhe arane bendhe Pancajanya. Lan ingkang angka telu gandeng ripalungguhan iki Ndwarawati suwung ratune wis sirna, lenggaana tetepa dadi ratu gandeng jeneng kita. Mangka wadahe Sang Hyang Wisnu nganggo jejuluk Sri Bathara Kresna. Iwang Suksma dililuwih muga paring pepayung pring kayuwaning ingsun satemah mbabar pepadhanganing jagat Mandura. Kadangipun Kakang Yayarya Prabu mara gage prayogakna anggenmu ngabiyantara ning Stinggil Binatarata Mandura Yayi. Aduh Koko Prabu, paduka jimat sesembahan kula sanget anggen kula nampi dening ngantos semanten. Sih kadarman sarta pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang raying Kumbina. Dasaripun wilujeng niskala niring sambi kula anggen kula sowan mboten langkung sembah pangabektinipun ing rayi. Kunjuk wonten sahandhap pada paduka Koko Prabu Mandura. Kadangipun Kakang ndak tampa gawe bombong rasa. Ora liwat pangestu kumara gage tampanana Bismaka. Kawula nuwun inggih Gurawalan anggen kula mundhit tinampi tangan kula kalih. Mugi andadosaken jimating gesang kula Koko Prabu. Ora keri kadangipun Kakang ing Lesanpura Yayi Ugrasena mara gage prayogakna anggenmu sowan Yayi. Inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Koko Prabu. Wilujeng niskala niring sambi kula anggen kula sebo mboten langkung sembah pangabekti minangka tandha pengaji-aji kunjuk wonten sahandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya Yayi ndak tampa gawe bombong rasa pangestuku mara gage tampanana Grasena. Kawula nuwun inggih Gurawalan anggen kula mundhit tinampi tangan kula kalih kinalungaken wonten ing jangga kapetekaken wonten ing jaja rumeketing Wardaya mawah ana radhaking kayuwanan paring pangsu saking paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yayi Yayarya Prabu apa dene Yayi Ugrasena? Apa to darunane ripalungguhan iki jeneng sira sakloron? Adoh sonawe cedhak saya ndak raketake yektine ana bab wigati ingkang bakal ndak babar. Yektinipun Kakang iki perangane menungsa sing rina wengi mung tansah gandrung karo kerukunan lan katentreman. Saya-saya bareng pun Kakang pinitaya dening para kawula lan antuk pangestuni para sepuh. Jumeneng nata ning negara Mandura yektine ingsun mikul tanggung jawab sing abot tumrap banger bacin butek bening mulya rekasane wong sak negara. Nyatane ripalungguhan iki sing tak gambarake karo sing kababar iki malah tiba kosok balen. Negara Mandura hawane saya panas, kahanane saya ribet. Para kawula adoh saka rasa tentrem merga mung tansah digoro-godo dening para brahmacara ingkang padha daksya marang wong cilik. Ingsun rumangsa prihatin nyang pangkahanan sing kaya mengkene. Lan yen nganti dina iki ingsun durung bisa weh pepadhang tumrap lakon lan pepeteng ing Mandura, apa becikipun Kakang tak lereh keprabon wae aku wis lingsem, aku wis ingsin ngadeg jejeg mongko dadi pengayoman ana ing Mandura kene Yayi. Kawula nuwun sewu.
Njeng Koko Prabu jimat sesembahan kula. Kalilan kula ingkang rayi badhe nderek sumelawatur lan mbok menawi wonten lepating atur kawula diagung pangaksama paduka Njeng Koko Prabu. Yayi Ugrasena mara gage matura Yayi. Nyuwun pangapunten. Awit saking pangestu paduka Njeng Koko Prabu kula kelampahan ngrangket para brahmacarah ingkang ganggu kamardikaning para dasih lan saksampunipun para grombolan kala wau kula cepeng pengareping para grombolan atur katerangan ingkang kanthi gamblang ingkang wosing wigati tiang-tiang kala wau tumindak mungkar tumindak murka ganggu damel dumateng katentreman menika awit wonten ingkang andekengi tegesipun para brahmacarah kala wau ganggu dumateng para kawula menika pancen wonten ingkang mrentah wonten ingkang bayar Koko Prabu. Banjur sing blonjo sing merintah marang para brahmacarah mau sapa? Ugrasena. Nyuwun pangapunten. Babar pisan kula mboten dugamana, kula mboten nglegewa, kula mboten nyakrabawa. Bilih ingkang merintah para grombolan kala wau mboten wonten sanes kejawi. Keluarga Mandura piyambak nenggih ingkang putra ing Sengkapura Anggir Adipati Baswara Kangsa. Mangkono Sang Prabu Basudewa mung jegrek nganti kaya tugu waja. Datang karaos, ndalewer prasasat kaya tangkis dada. Ngalumpruk datan darbe karekat kaya linala sanata bebayune. Sanadyan to megap-megap lan magep-magep mrih tetep agung kawibawaning ratu mangkono giya medhar sabda kinarya mecah dumateng sepine kang swasana. Yayi Ugrasena wonten dawuh Koko Prabu. Ya sanadyan batinku iki remuk rempu dadi rempon rasaku iki njula bareng ngerti yen Kangsa sing dadi sumbere kamurkan nanging yektine yen gelem glejah gelem nalar lan gelem ngorak-arik karo sejarah sakwutuhe lelakon iki dudu klerune Kangsa dudu lupute Kangsa. Apa to sebabe kok pun Kakang paring dawuh kaya mengkono? Merga pun Kakang kelingan jaman semana. Gandeng pun Kakang ki seneng bebedak ana ing alas golek wujude kewan kanggo isen-isen tumraping kebon raja. Mongko wis cetha lamun to garwaning sun ki ana 3. Ya kuwi Mairah Mahira utawa Mahindra ingkang angka 3 ya kuwi Badrahini. Nalika semana pun Kakang ora adil sing tak kanthi sing ndak kanthi bebedak ana ing alas. Nalika semana ya mung Mahira kelawan Badrahini ning Mairah ora ndak kanthi malah ndak dawuhi supaya lenggah ana ing kraton. Lah kuwi mula bukane iki lelakon iki dadi ribet dadi pepetek ya ngono kuwi merga aku duwe bojo sing cacahe 3 ning nyatane aku ora bisa adil. Yen aku adil kudune bojo 3 mau tak jak kabeh ning tak kerekke siji. Bareng nyatane tak kerekke siji nemahe bilayo merga kamurkane Narendra Ngwagra Prabu Gurawangsa sing wani nyidra resmi kelawan Mairah sing nalika semana jarene
Ratu Nggagra Gurawangsa ki dandan jebles karo Basudewa. Mula si Mairah ora rumangsa sulap, ora rumangsa kaget bareng dikanthi cumbana, dikanthi saresmi ya diladeni apa mestine. Satemah Mairah mbobot tak tundung saka kraton. Mairah mbobot tak tundung saka kraton, banjur anak-anak si Jaka Maruta. Jaka Maruta diglonthah karo surati mantra. Dewasane dheweke sakwise duwe kadigdayan ngamuk punggung Suratamtaha ana ing negara Mandura biyen. Para sentana praja ora ana sing mangga puliya tanding karo Jaka Maruta. Satemah ndak angkat dadi putra Andanu utawa anak angkate Prabu Basudewa. Tak paringi tetenger utawa kekasih ya kuwi Adipati Kangsadewa ndak lenggahake ana ing Sukapura utawa ana ing Sengkapura. Sakwutuhe Kangsa kae ora kleru ning janjane yen gelem ngakoni sing kleru iki Basudewa. Wong ya kenapa peh dadi ratu bojo ndadakake nggih apa coba? Entek-entekane barang aku wis tuwa kaya ngene iki malah nyampluk karo praupanku dhewe. Pelampahan ingkang sampun kawuri mboten perlu dipun penggalih nanging monggo sak mangke netepaken kawicaksanan kanthi adil lan adhedhasar kautaman. Dene kinarya nyirep prahara mrih yuwananing Praja Mandura kula suwun Kaka Prabu sampun ngantos wigih haringa sampun ngantos mangkro tingal. Nadyanto angger Kangsa menika sampun kadaku dados putra paduka nanging gandeng Kangsa sampun murang susila nerak pacak trajang angger mila kedah nampi pidana jumbuh kalian pranataning praja ing sampun lumampah. Inggih kanthi mekaten hukum Praja Mandura tetep wibawa lan boten dipun sepelekaken dening sinten kemawon. Hambek paduka kedah sama beda dana denda tegesipun Nadyanto wong liya braya yen pancen gedhe labuhe kedah pinaringan nugraha kosok wangsulipun Nadyanto keluarga kulit daging sanak kadang yen perlu putra menawi darbe kalepatan dumateng negari kedah nampi pidana sakmurwatipun. Kawula nuwun sewu amik pasang kalimat tapi tinebening tulak manudha maweng tong tawang-tuwang. Kanjeng Dewaji kula ingkang sowan wonten ing ngarsa paduka mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Rama. Ya jagat ya dewa ya Bathara putraku Kangsa. Ndak tampa gawe bombong ing rasa lega legawaning penggalih. Ora liwat pangestunipun Rama maragake tampanana Jaka Maruta. Lho nggih, brawalan anggen kula mundhi tinampi tangan kula kalih. Mugi andadosaken jimating gesang kula. Nuwun pangapunten Rama Prabu. Dene kula tilar ing tata krami tebih saking Suba Sita lan tata krama tanpa piniji lajeng sowan wonten ngabiyantara paduka nedhengipun dinten pasewakan. Yektosipun waleh-waleh menapa lan sebabipun menapa kok kula cumantaka kados mekaten karana kula menika nganggep dumateng paduka menika tiyang sepuh kula menika mboten namung tata lair kemawon ning kandhas dumugi ngantos wonten ing batin. Mila kala mangsa menawi wonten kawula ingkang ngrasani ngraosi awon dumateng paduka cocok kula ingkang mboten trima, kula ingkang mboten narimakaken. Lah saya dangu kok kuping kula menika kok saya abang, saya panas amargi kathahipun para kawula ing sami ngraosi dumateng paduka. Lah ngeten. Yektosipun sowan kula wonten ngarsa paduka menika mboten saking pikajeng kula piyambak, ning kula menika namung dados talang aturipun para kawula ing sakukuban negari Mandura mliginipun kawula paduka ingkang mijil kakung. Sampun pinten-pinten taun menika rumaos bosen. Pinten-pinten taun menika sampun rumaos bosen. King menapa urip mung sepisan wae kok mung dijak bangun, dijak ngibadah, dijak manembah. Mboten nate antuk panglipur ingkang sae.
Mongko tiyang jaler menika nyambut damelipun menika awrat sanget. Wonten ugi ingkang wani toh jiwa raga ngetohke nyawane kanggo nguripi keluarga. Parandene rina wengi kok mboten nate pikantuk panglipur. Lah gandeng para priya menika mujudaken kekiyatan utawi saka guru tumraping adeking negari Mandura. Monggo to dipun gatosaken panyuwunipun menapa monggo dipun sembadani dipun remen-remenaken manahipun para kawula. Awit kula sampun saged gambaraken wong lanang yen batine digawe seneng niki mangke sariranipun badhe saras lan santosa, yen awake niku sehat pikirane dadi padang jinglang. Amargi kula ngraosaken wiwit paduka jumeneng dados Narendra niku ingkang mangrangkul, ingkang mangcedhaki, ingkang mangtresnani mung bangsane para sepuh, para brahmana resi, kiai alim ulama. Ning paduka mboten tresnani kalian para nem-neman. Lah menika klentu. Mongko ratu menika kedah warata, ratu menika kedah adil. Ora kena kok Narendra mban Cindemban Siladan sing ditresnani mung para sepuh mboten saged. Sedaya kedah pikantuk tetesing katresnan paduka diwaji. Lah kinarya gebrak dumateng kahanan, kinarya nyelimur dumateng swasana supados para warga ing Mandura menika mboten namung mikir dumateng butuh kemawon. Kula usul kula nyuwun dipun wontenaken adu jago, nanging kang dipun du sanes jago bopongan ning jago bombongan. Tegesipun dudu ayam lumrah sing didu ning jalma menungsa. Kula sampun nyamigaken Paman Surati mantra mongko dados jago wonten Kaneman Sengkapura. Dene jago saking kraton mriki sinten derek menawa Paman Ugrasena napa Paman Arya Prabu. Syukur bagi sewu menawi Kanjeng Rama pribadi ngang jumangkah dadi jago tanding kalian Paman Surati mantra. Jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat gletek petele aku bisa maca karo lorek ing atimu Kangsa. Anggonmu ngejak maksiat karo Ratu Mandura nganti diadani adu jago menungsa butuh mung bakal njungkeng kawibawane bapakmu supaya glundung saka kursi keprabon. Ing atase kowe kiat majaning ratu sing kudune paring conto sing becik marang para kawula lan wis cetha ngiglo tanpa warana. Yen ana adu jago mesti bakal kanggo srana ajang ngabotowan utawa totowan. Mongko totowan kuwi larangan tumrape agama lan larangan tumrape negara. Ora ndak lilani. Nadyan kaya ngapa lan kepiye ora ndak lilani sapa sing ra trima sing dadaki Ratu Mandura. Loh, sing ngoten. Nuwun sewu Diwaji. Bab menika kedah paduka penggalih kanthi saestu, paduka penggalih kanthi wening. Kula wani matur kados mekaten menika ngibarate wong kendel mesti duwe piandel. Maknanipun menapa? Boten kok nama kula menika ngancam ngincim dumateng paduka Dewaji babar pisan boten, nanging menika kangge srana nylametaken para kawula Mandura supados mulya lan remen raosipun. Kok ngantos nuwun sewu ngapunten. Kok ngantos paduka mboten kepareng dhahar atur kula mboten kersa ngawontenaken adu jago menungsa tandinge jago Sengkapura karo Kasepuhan Mandura. Nyuwun pangapunten sedaya lorek ing pakarti Sentana Praja Mandura boroke Ratu Mandura menika sampun wonten gegeman kula. Yen panyuwun kula mboten dipun pinangkani wawadi menika badhe kula sebar. Aja blangap-blangap paton ngucapke Kangsa. Wawadi apa? Nuwun sewu, apa ndok kira dupeh bayi wingi sore kula mboten ngerti. Ning menawi kula aturaken wonten mriki mangke mesakaken Kanjeng Dewaji ndak ilang kawibawane diguyu karo Sentana Praja. Kula ngampil dalem paringgitan wingking monggo catur netra kaliyan kula. Monggo. Ratu Mandura lan Sentana Mandura duwe wewadi ingkang banger bajin tudono sing ndok karepake sing endi para gage wendongenga. Riyen dongeng nggih dongeng
Rembukan nggih rembukan. Ngapunten, mriki mboten wonten kopi. Mboten kok njur nuwun sewu sinomane bingung mboten. Kula nyuwun prisa dhumateng paduka niku lho. Mboten napa-napa. Kula pun kulina teng pundi-pundi niku ceret kula niku mboten napa-napa. Nyemoni pripun mboten. Pamrihipun anggenipun guneman kula kalian Kanjeng Rama menika merdika. Mboten perlu kenceng-kenceng. Wong ingkang ngertos nggih namung kula kalian paduka. Teng mriki namung catur netra. Piye? Pondok. Nggih. Ampun kaget iki. Nalika paduka Kanjeng Rama maksih timur dereng jumeneng nata ingkang lenggah keprabon wonten ing Mandura mriki Kanjeng Eyang Kunti Boja wonten cariyosipun salah satunggalipun waranggana ingkang yektosipun menika saking dusun banjur nuwun sewu kluyuran turut pasar kalian rombonganipun mung nggawa bathok njaluk pelas teng pasar ya merga pinter lenywara pinter anggene mbeksa jaranan pisan. Satemah wonten daya darik saking para kawula minggahipun ngantos nggegeraken kraton Mandura. Satemah tiang estri kala wau kaangkat dados abdi dalem waranggana kraton Mandura. Naminipun Nyi Sagopi. Nggih mboten? Sagopi. Kemutan Sagopi gandeng dadi abdi kraton mosok jenenge omong Sagopi lajeng dipun gantos nami Ya Soda. Kula mboten maido kondange mbrepeki jagat Sagopi kala wau lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil babar pisan boten wonten getek cirine boten cacate kukulen nggih boten suarane becik suarane apik pinter mbeksa pinter ngedi busana ngadi sarira satemah bab menika ndadosaken bingunge para putra-putra Ratu Mandura wiwit saking paduka Kanjeng Rama Basudewa paman Arya Prabu paman Ugrasena wong telu dong gendhengi karo Sagopi. Saklebetipun kraton ngawontenaken adicara nenggih klenengan anggara kasih Sagopi dipun glandhang kalian putra Pambayun Mandura nenggih paduka Kanjeng Rama. Nanging kowe menengo dhisik ana nggih riyen kula tutukne riyen. Pun glandhang kalian Raden Basudewa. Raosipun njula Sagopi sejatosipun. Ning gandeng namung abdi yen nganti ora ngestokke dawuhe putra ratu mesti bakal nampa pidana gedhe. Lajeng dipun ladosi lambang sari menapa mestinipun ngantos Sagopi mbobok. Mangkiri, mangpira. Sagopi bobot mengandung. Bobot
ing atase anak ratu mongko isih Jaka Kumala kala isih legan parandene kok ngetengi sinden. Wirang lho anak ratu mosok mung karo sinden. Sinden kala wau dipun singkiraken saking kraton merga mbobot dipun titipaken wonten kademangan Widara Kandhang dumateng tunggal sak peguron jengandika ingkang nami nenggih pun Demang Sagopa. Ngopo kok linitipke nggene Demang Sagopa? Merga Basudewa isih duwe rasa tresna karo Sagopi. Men ora sujana nuwun sewu kok titipke ning Sagopa. Merga Sagopa nadyan to lanang, blegere ya lanang. Mila lajeng ditipun-tipaken wonten ing Widara Kandhang. Mboten mandheg dumugi semanten sing kedanan karo sinden Sagopi mboten namung Sang Basudewa ning adine sing jenenge Arya Prabu. Nglimpe brangkangan nganti tekan Widara Kandhang yen nganti cumbana wonten ing desa Tanwurunga namung badhe dipun wirang-wirangaken dening para kawuling Widara Kandhang. Lajeng nuwun sewu Sagopi dijak lunga tembunge sakniki check in. Lambang Sari anak-anak melih. Mboten namung semanten. Kok ya ana sing nusulne jenenge Ugrasena. Niku ya golek limpene kakange, watone kakange limpe nggih brangkangan teng Widara Kandhang. Nggih. Anggenipun sambung tresna Ugrasena kaliyan Sagopi niku ugi anak-anak Sang Basudewa peputra Udawa. Sang Arya Prabu mijil pawestri nenggih Larasati ewadene nuwun sewu Ugrasena anak-anak Hadi Sucipta. Hadi Manggala nggih, Hadi Manggala niku leres napa leres? Lek bab niki kula bongkar geger niki mangke. Hati. Kula mboten maido kenging menapa tiyang duka jaler utawi estri jaman sakniki kok seneng sedeng, seneng selingkuh merga sing miwiti niku wong kraton piyambak. Wis mingkemo kowe mingkemo. Adu jago napa dipun pinanggani? Apa wae panjalukmu tak turuti. Bakune sejarah elek iki aja kok sebar nang endi-endi Kangsa. Aja Kangsa. Yen perlu kowe njaluk kraton iki pengen dadi ratu ana Mandura tak turuti tak wisuda dina iki. Kula mboten pengen dadi ratu. Dadi ratu napa penak mboten penar ning warung isin malah. Napa-napa utang nggih sungkan. Pun dados ngeten kemawon ning nuwun sewu pajek saking para kawula separo kangge kula. Mangke kula nggih bangun Kadipaten Sengkapura men timbang kalian Kraton Mandura. Iya. Iya. Muga-muga pengasih saka Hyang Agung tansah anjangkung. Lakone Pakmu cukup dadi kaca Brenggala jada nyuntuh kowe kabeh. Purwa Madya Wasana samendhang boten wonten ing karempit sedaya atur kula sampun kula babaraken. Kula mangeni wekdal 7 dina. Yen nganti kasepuhan Mandura mboten ngirim jago wonten alun-alun Mandura tanding kalian Paman Suratimantra, wit menika badhe daya ngadeke kraton Mandura. Padhangipun Kakang Yayi Arya Prabu padine Yayi Ugrasena. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu, wonten timbalan ingkang adhawuh Koko Prabu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye paribasane Kangsa ki ngibarate jaran lagi negar geni lagi ndadi. Yen nganti geni ndadi
dadi kok malah kok kembari geni tan wurunga malah saya murup makantar-kantar yen para penggede mung golek bener iki engko wong cilik sing padha keblinger. Mula kang mangkono turutana apa kang dadi penjaluke Kangsa. Ndak perintah Ripalungguhan iki Ugrasena munggah ning pertapan Saptawarga. Ingsun kelingan lamun ta Yayi Kunti Talibrata duwe putra sing gagah prakosa Surasekti Mandraguna laire mbiyen jari jenenge bungkus bareng Ripalungguhan iki mudha tumaruna jenenge Bratasena golek ana. Kuwi Trah Mandura sing uga kudu duwe tanggung jawab tumrap keslametane wong Mandura. Lho nggih. Yen tetelo kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh. Kalilan kula amit madha pasilan Koko Prabu. Ya. Ya Arya Prabu. Wonten dawuh Koko Prabu. Kaya ora ana dawuh maneh bubarna kang padha nggantung seba ingsun nedya kundur ngedaton meminta marang Sih nugraning Hyang Agung. Muga pangeran tansah paring dana rasa marang wong Mandura. Wah, ladala. Raja Manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat. Paman Patih Surati mantra paman. Kawula nuwun anggir amiji dumateng ingkang abdi ing kepadian kalilan cumadong dawang Baswara Kangsa. Awit saking pandonga jenengan kula sampun kelampan minggah wonten setinggil Binatarata negari Mandura motak dumateng Kanjeng Rama Prabu Basudewa supados dipun wontenaken tontonan ingkang alangka nenggih adu jago menungsa. Pitung dinten malih badhe kagelar lan kababar mila saking menika kula suwun kanthi sanget Paman Surati mantra tetep siaga ing diri sawiga ing gati. Benjang salebetipun adu jago kula mulya nggih wonten tangan sampeyan. Kula mati ya merga saka sampeyan. Aja nganti bebarang wirang. Inggih Angger Kangsa. Kula suwun sampun ngantos was melang ing penggalih. Sepinten bangganipun jago saking kasepuhan Kraton Mandura badhe glundungi memet bagus. Umbara nanggo. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh. Ripalungguhan iki wis aku antuk dawuh saka Kanjeng Rama lan antuk palilah. Separo pajeke kawula wong Mandura dipasrahke marang Kangsa, mula kowe sing pinter. Sing pinter nglumukake brana picis kanggo srana bangun tumrap kajayane wong Sengkapura. Lho nggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh kejaba saka kuwi. Tetep ana sing dadi klilip mungging netra satru mungging cangklakan mungsuh bunitan sing dadi pepalang anggen kubakan depani bumi Mandura ora ana liya kejaba putrane Kanjeng Rama Prabu Basudewa sing cacahe ana 3. Pakrasana Narayana kelawan Bratajaya sing Ripalungguhan iki manut kabar sing sumebar lumantar aturi telik sandi cah 3 kuwi mau didelikake ana ing Kademangan Widara Kandhang. Janji kowe ning Widara Kandhang ketemu wong lanang gedhe dhuwur sing pakulitane bule ora perlu kok takoni tugelen kulune. Menika sinten? Kuwi sing jeneng Kakrasana putra pambayun saka Rama Prabu Basudewa. Kudu ndok tugel janggane. Inggih, mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Kowe mak klithih neng Widara Kandhang ketemu wong lanang sing pakulitane ireng kuru cilik. Ora perlu kok takoni babaten kulune. Sinten menika? Kuwi sing jenenge Narayana. Lho nggih sendika ngestakaken dawuh. Kowe nang Widara Kandhang kok weruh wong wadon sing ayu rupane, rambute brintik, pakulitane ireng ning irenge manis. Ora usah kok takoni tugel gulune. Aja. Kuwi katresnanku, kuwi mutiarane uripku, ya kuwi si Bratajaya ya lara ireng. Mindah kaya apa mareming rasaku lamun ta jumeneng ratu ning negara Mandura sesandingan kelawan mustikaning jejantung ya kuwi Bratajaya. Gendongen nganti mak seruwing ana kabar kowe wani ngambung tak tugel kulumu. Inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh budal dina iki.
Paman sing siaga ing diri nadyan to wancine barat wis sampean kudu samekta sakabeh ngestaken dawuh anggir sinebut bumi perdikan karana ora duwe kewajiban pajek marang negara Mandura mulat mangaler pinatesan gunung Jaladara ingkang dhuwure sasak sundul langit ilining toya saking harga lenggak-lenggok manggap kinarya nyileni pasabunan lan pategalan sarta kinarya sesuci para kawuling kuning samya manembak marang Gusti kepining marga winates tembok kang linabur seta dasare nyarengi dinten merdeka gendera ku mlebet nenggih sang Dwi Warna saben-saben prapatan winangun cakra kinarya bawa rasa lan jaga katentremane desa satemah para kawula guyub rukun tebih saking tindak Durjana sinten ingkang lenggah wonten ing pendhapa kademangan inggih Sang Kakrasana kahadhep ingkang rayi Sang Narayana Bratajaya miwah Sang Udawa dereng dawuh kawijil pangandikane Sang Kakrasana mangkono lamun to kawya sing lisan ya jagat ya dewa ya bathara kadangipun Kakang Yayi Narayana kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh Kakang Mas Kakrasana Bratajaya ana dawuh mapa Kakang ora keri Kakang Udawa Kakrasana piye semune ana bab ingkang bakal rembug maragake dawuhna ingkang kanthi tetela ya wis pirang-pirang dina anggenku angantu-antu lan anganti-anti mlumpuke para kadang-kadang widara kadang dasare bapa Demang Sagopa sakwutuhe wis masrahake tumrap panggulawentahe dulur marang Kakrasana tegese Narayana Bratajaya watake becik apa ala apik apa nista iki mengko gumantung Kakrasana anggene nggulawentah mligine marang kowe Narayana kabar sing wis sumebar warta sing rata lan ana salah sawijining kawula widara kandhang sing ora gelem disebut jenenge matur marang Kakrasana sing surasane jare Narayana Ripalungguhan iki minger kiblate molima wis mbudaya ing saben dina wiwit saka madat madon minum main maling wis kok tindake ing saben dinane apa kira-kira Narayana ora gagas ora mikir lamun to madat madon minum main maling kuwi larangan tumrape agama lan uga negara madat ki tegese ngombe wujute srana ingkang kanggo marem utawa senenging pribadi satemah wani karo sapa wae tanpa duwe rasa gigrek batine marem pikire padhang ning yektine kuwi mung srana kanggo ngrusak marang jaringane pikirmu utawa jaringane otakmu kuwi madat minum ngombe banyu sing disumet wae murup lamun to dilebokke ana ing awak tan wurunga bakal brodol ususmu parandine malah kowe mendem main kuwi nadyan to kaya ngapa lan kepiye tetep kuwi kanistan kuwi wong tegel kuwi wong mentala sing jenenge wong main aja kok wong liya mara tuwa wae dimusuh kuwi main maling nyatane ora mung secara sesideman nanging kowe nganggo dalan sing nyata wani brandal wani begal wani ngecu wani japret madat wis main wis maling wis
kok madon ora kok jlentrehke ora kok wejangke karo Kakang Narayana ki kepiye kok krasana. Yen bab kuwi aku ora wani ngandani dhek mergo aku dhewe wong rusak aku piye ngono. Ora kandhake. Ning sing wigati magepukan kelawan kondange jagat Mandura mligi ning alas wulusan. Ana brandal sing ngaku jare Sura Gentiri ning tinemune jebul kuwi Narayana. Aku durung marep lamun to durung krungu saka ucapmu dhewe. Kabar sing ndak tampa iki kabur apa kababar ing kasunyatan? Kakang Mas Kakrasana jimat sesemban kuling Marcapada prateng delahan. Kula mboten badhe selak, kula mboten badhe goroh, kula mboten badhe kumbi. Sedaya ingkang jengandika dawuhaken menika leres lan kababar ing kasunyatan. Molima kula tindakaken nanging yektosipun ingkang wigati ripalungguhan samangke menika mboten wonten sanes kejawi kula nindakaken dados brandal dados begal. Lan anggen kula dados brandal menika mboten kok kula mburu dumateng marming manah kula pribadi ning karana kula ningali ngibarate timbangan jomplang etungan ganjil tumraping negari Mandura ketitik sing saya sugih saya ndedel sugihe sing mlarat saya nete-nete uripe pejabat praja sing kudune ngayomi marang para kawula ning nyatanipun golek marme dhewe golek klimis sing lambe mlenduke wetenge dhewe golek mulya dhewe tanpa gagas rekasane sagung para kawula dasih mongko sing dirasakne kamulyan dene wong sugih kala wau inggih saking bondo pajek para kawula anggenipun pasok marang negari. Kula akeni kula dados brandal kula dados begal ning kula pilih-pilih ingkang kula begal namung wong sugih namung sentana praja sing paning nglingkuhke dhuwit negara. Sasampunipun kula pikantuk wujude brana kala wau boten kula pangan piyambak ning kula wenehaken dumateng wong cilik ingkang keserakat gesangipun. Narayana nadyanto disungging kencana direngga ngangge mutiara sing jenenge brandal dadi begal kuwi tetep kanistan ora ana sejarah sing ngukir begal kuwi babakan ingkang becik lan apik. Sawangen kakangmu Kakrasana aku ki ngandani nom-noman Widara Kandhang kabeh do ngestokake dawuhku. Parandene mau ngandani karo adine wae parandene kowe malah mejang karo wong gerang dikandani malah nuturi dikandani malah maneni. Ripalungguhan iki nganggep Kakrasana ki kakangmu wakile bapak kowe manuta karo aku damar mancung cepeta lereno anggenmu dadi brandal lereno anggenmu dadi kecu. Janji ora manut karo aku tega mentala jempalani karo dapurmu. Nuwun ngapunten Kakang Mas. Tekad kula menika sampun kenceng, tekad kula menika sampun gembleng. Nuwun sewu. Sampun malih kok namung Kakang Mas Kakrasana ingkang ngemutaken dumateng kula. Nadyan dewa mudhun nggawa gaman bledhek kula mboten badhe mundur tetep dadi brandal. Aku regani larang kewanenmu kendel tenan kowe kendel mancasi karo dawuhe kakangmu ya aja mung dapure Kakrasana dewa mudhun nggo gaman bledhek parandene kowe ora bakal leren anggenmu dadi begal apik kowe ganteng tenan ning Widara Kandhang kene saputu wis dipasrahke marang Kakrasana yen kowe ora manut karo aku luwih becik kowe minggat kowe lunga. Kowe lunga. Janji ora gelem lunga kursi sing tak lungguh tak keprone ndiasmu ora pecah gurone batangmu. Kang Kakrasana wawarahe bapa Demang Sagopa mbiyen wong ki yen sabar
kinasih dening pangeran wong ngalah luhur wekasane. Yo nadyan to Kakang Narayana ki kleru, Kakang Narayana ki luput ning carane ngelekke apa kudu kok sentak kok getak kaya ngono kuwi nganggo swara sing kasar. Kula Kang mangkono dirembuk sing kanthi apik. Nyatane ora kena dirembuk mergo omonganmu kasar. Isaku yo kasar kaya ngene iki. Ana petung diitung, ana rembuk dirembuk, yen ana perkara diudari. Carane ngudari aku ya ngene iki. Yen ngono ki tegese ora ana bedane ngibarate genin dadi malah kok sok nganggo bensin. Nek ngandani karo aku rasa pinter kowe karo Kokrasana. Yen kowe mbelani karo kakangmu Narayana, kowe minggat pisan rasa kok tunduk karo lunga. Ora kerasan. Seneni terus. Ngandani nguturi pengajian kuwi arep. Bose to bose. Jane yen gelem ngakoni neng Widara Kandang ini tuwek dhewe aku. Yen gelem ngakoni tuwek dhewe iki aku nomor loro iki kowe. Mula aku karo kowe dilumpukne ning bonangan lak ngono to. Lah sing jenenge wong tuwa iku kudune kena tinuwa tuwa lan tinuwi tuwi. Wong tuwa iku kudune kena kanggo gondelan. Lah aku ora maido ora mbelani Kokrasana, ora mbelani karo Narayana. Ning aku mapan ana tengah. Ya. Lah pancen kowe bener Narayana kleru. Ning nuwun sewu, apa carane ngrampungi perkara kudu kaya ngono kuwi. Dipenggale. Adimu loro kok tundung Narayana lunga, Bratajaya lunga. Apa kowe engko ora kaget yen eneng suarane tangga? Lah kae adike loro ditundung warisane arep dipek dhewe. Apa ora isin? Adike loro digendengne kabeh, gamelan wayange ben dipek dhewe. Lah, perkara kok Narayana sing lunga monggo kowe ora risih karo swarane tangga ngono kuwi. Mula sing adem sing tentrem, ngrampungke perkara ngibarate gawe banyu bening. Mula le beningne ya ngangge banyu, aja ngangge gethuk. Lah, menawi saking pamanggijen nganti kok kados pundi? Ngece, lek ngono kuwi ngece. Yen kowe manut karo aku cah loro kae. Tak tututane sebabe merga rokokku digawa Narayana. Reke nggawa aku ning rokoke dheke. Apa ya jalan carane ngene. Kowe lungguh ning kademangan wis apa mestine kok tindake tak tututane cah loro syukur yen kena tak kandhani. Tututana. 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 Nah mesti asam lambunge kumat kuwi mesti bener. Nesu entek-entekane ngono kuwi ora. Tambani apa-apa no. Tututane ati. Bratajaya pek nusul Narayana. Aku melu kowe Kakang. Aku ki brandal, aja melu aku nderek Kakang Kokrasana. Luwih becik melu brandal timbangan melu Kakang Kokrasana sing ngomongane buanter terus. Ora kerasan mendina digetaki rene wong biasane aku tok misuh-misuh. Sapa Kokrasana? Aku ora kerasan aku tak melu kowe. Apa ora gila duwe dulur begal? Yen perlu aku dadi begal pisan. Wong wadon tek dadi begal, begal ki nggunakake kekuatan otot. Apa sing bisa begal bondo ki mung ngangge otot? Wong wedok tok anggap ora iso begal. Caramu begal piye yen wong wadon kaya kowe kuwi? Ora perlu nganggo perang. Waton ana wong tak encepi, banjur mripatku tak kedhepne sisih. Engko yen bengkoke lurah rantek pengin roh. Narayana, Bratajaya, mulih. Neng Widara Kandang sing tuwa dhewe iki Udawa. Mula yen manut karo pakonku men ora disawang ala karo wong jaba, gelem ora gelem Narayana Bratajaya kudu mulih.
Sri Palungguhan iki bareng karo Udawa aja manut karo sapa-sapa, manuta karo aku Narayana Bratajaya kudu mulih. Yen aku ora gelem mulih arep apa? Yen nganti ora gelem mulih, aku melu lunga pisan. Piye teke? Senengane brandal meneh Kakang Udawa. Yo manut karo kowe, nyatane sediamu ki tulus ora kanggo nikmati pribadine kok sebarke marang wong cilik. Ya brandal tenan kowe. Iya brandal. Mongko sumpahe brandal bondo apa nyawa? Bondo apa nyawa? Bratajaya. Bondo apa nyawa? Ayo. Sakjroning aku ngambah alas wulusan ketemu wong sing mlumpat saka sak ndure wit-witan rambuté gondrong. Sawu tambuh marang aku jenengku Bega Udawa. Bega yo kowe prajurit saka ngendi? Sentana Praja saka Kadipaten Sengkapura, kumandhang garba kang dadi aranku. Bondo apa nyawa? Piye? Karepmu piye? Bondo apa nyawa? Abot nyawamu bondo gawarini. Abot bandamu nglayang nyawamu. Kowe iki brandal cepete paradine jarak perkara karo wong Sengkapura. Sulung mlebu geni ora kakan sangat ramingkat ilang nyawa. Ing kene ketatalan tenan musuh aku.
Wah. Weh. Oh. Hey. Oh. Ah. Hey. Mundur. Apa? Randa Sura Gentiri. Sopo Bintang Samudra? Bondo apa nyawa? Abot bandamu nglayang nyawamu. Abot nyawamu bondo gorene. Parat mecece dadi Branda. Oh. Kakang Narayana sing jenenge begal iki ora mung njupuki sandhangane mungsuh njur dilumpukne kapan olehmu maju perang ngenteni kowe leren Kakang Udawa leren kok aku tak maju perang kae mungsuh Sentana Sengkapura malang kadak kae iya caramu perang sing jenenge otok kuwi kalahe karo otak sing jenenge aka kuwi kalahe karo akal maknane aku tak matek mantram gaib luwih dhisik insana matek ajiku jaran goyang sun goyanganing tengah latar cemetiku sada lanang sun sabetake gunung jugruk segara asat sun sabetake jabang bayine wong Sengkapura teka kedhep teka kerep welas asih awit saka keparenging Gusti esek-esek jebret esek-esek jebret tek nganggo esek-esek barang sing marai mandi kuwi jajal maju tenono grombolane Branda jebul ana wedoke barang. Sapa? Branda Bratajaya. Bratajaya. Kowe sing jenenge Kumbara Nangga. Lho, wis kenal karo aku, ngerti karo aku. Ngerti wae wong dina kumpul sak kothak. Urung-urung. Janjane kowe manut karo aku ora perlu kowe dadi branda, dadi begal. Eman-eman ayumu. Eman-eman ayumu. Nadyan kaya ngapa lan kepiye uripku wis kepenak ning Sengkapura nadyan to nganggo cara sing ora sak mestine. Glandang duit pajek saka para kawula banjur tak nggo srana seneng-seneng ning iki engko ora tak nggo dhewe ning tak nggo seneng-seneng karo kowe merga blaka suta blak kotang terus terang aku tresna karo kowe Bratajaya aku tresna karo kowe wong ayu tik nganti tumpuk undung kaya ngono kuwi wis ayu rupane untune dipageri pisan yen pancen tresna tandha tresnane piye kowe ngejak apa njaluk piye budal aku gelem metu saka rombongan begal budaya
Terus ning aku kudu ninggali kas neng kono dhisik. Kas piye? Aku yen entuk tak njaluk sandangamu kuwi lak saka Mas. Mas, iki ora semprotan, Mas tenan iki. Tak jaluk ing tak wenehake pengarepe para brandal bar kuwi aku jak lunga ning endi wae gelem. Tiane. Muga-muga wong Sengkapura renek sing roh. Yen nganti roh mesti saingan karo aku. Walid nak Dewi boleh. Tak nak lah. Njupuk ana sandang andi sing kok karepake mara gage jupuken mengko yen rampung kowe melu aku ya. Kalung ulur emas iki. Garuda mungkur iki gordang iki emas kabeh iki. Jupono aja bingungke aku kowe. Jupono. Nuwun ora. Matur nuwun. Weneh Narana mengko bar kuwi tak jak. Nang endi? Ya sak senengku. Melu aku. Sik yo. Tak enteni aja suwe-suwe. Sopo iki? Kayak mau Bratajaya iki sapa? Bratajaya. Ngapa endi sing jenenge Bratajaya? Arep kok kapake. Tak jak lunga Arabi penak men kowe. Lah iki mok kowe percaya men karo begal. Begal lek wedok ni malah luwih kejem ngerti ora kowe. Dudu karepe dhewe. Lah karepe sapa yen kaya ngono kuwi? Setan alas kapusan karo wedokan karo. Nah, goblok. Oh. Apa? Wis entuk bondo pirang-pirang. Para gage mudhuna ning Karang Padesan. Brana picis iki wenehna karo wong cilik. Ya.
saka dhisik. Iki ana pendeta tuwa sing wani liwat oning alas wulusan. Tur dasare sandang panganggone becik anggon-anggone mompyor mesti regane larang. Sapa kowe? Kisanak ditepungake. Peparapku Resi Padmanaba saka pertapan Untara Nadi. Panjenengamu kuwi sapa Kisanak? Jenengku Brandal Suragentiri ya Narayana. Penemban wis kondang alas iki gawat merga kabeh padha wedi yen dijarah rayah bandane lan ilang nyawane. Nanging yo gene kowe tek wani liwat kene iki dasarmu apa? Kisana. Nadyanto panjenengamu kuwi kondang Brandal sing kejem. Nanging mesti isih duwe rasa pangrasa. Ya mung aku bakal nyuwun prisa ing ngatasi sliramu kuwi isih timur muda tumaruna tur dasare sekti mandraguna. Apa ora luwih prayoga yen kaprawiranmu kuwi kok gunakake kanggo labuh negara kanthi srana dadi pejabating praja? Penemban aku dadi begal iki merga pancen aku serik karo pejabat negara. Lho, sebabe apa tik ngono? Merga pejabat negara dina iki wis kelangan kiblat. Anane wong mung murka kelawan serakah kawula dijiret nganggo pajek sing nekak gulu ning entek-entekane mung dienggo bancaan lan ngumbar kamurkan dening para sentana praja. Mula aku dadi begal iki merga sing tak jarah ya mung bandane wong sugih lan pejabat lan duwite ora tak nggo dhewe nanging tak sebarake marang para kawula sing uripe mlarat lan keserakat. Kisana yen ndak rasa sejatine sediamu kuwi bener ning carane sing kurang bener. Merga ndadekake kahanan iki malah saya ribet lan kahanan iki dadi saya kesro. Nanging sing miwiti ngrusak kuwi ora ana liya kejaba Sentana Praja Mandura. Kamurkan kuwi nganti kapan wae tetep ana merga pancen kaya ngono kuwi isen-isene donya. Lah banjur apa becike kamurkan kuwi njur diumbar ngono wae? Tegese aku ora perlu cawe-cawe ndandani marang bobroke moral. Kabeh menungsa ditandur ana alam donya iki duweni kewajiban memayu hayuning bawana. Banjur pedhae apa aku memayu hayuning bawana yen pancen nganti kapan wae kanistan tetep ana. Bab kanistan tetep ana apa ora kuwi dudu perkaramu. Nanging sing baku uripmu ndok tanduri kanthi pangibadah lan yektine kabeh tumindak kuwi lamun kok dasari kanthi ati sing resik lan becik yektine kabeh mau dadi ngibadah. Banjur dina iki apa sing kudu tak tindake mung kuwi Padmanaba? Aja takon kelawan aku nanging nyuwuna pirsa karo Gusti ingkang Maha Kuwasa. Carane piye? Carane kanthi sekung ing panembah tigen ing pangibadah. Yen pancen tekadmu kuwi suci mesti bakal ana piranti saka Gusti kanggo nyurung tulusing budi kanggo mbrasta angkaraning bumi ning ora liwat brandal lan begal kaya ngene iki. Teteh wijang pangandikane Sang Padmanaba ingkang kuwawinar buka wiwaraning driya nenggih Sang Narayana. Sakala ndhaprok lenggah sila tumpang aning sak ngandhaping wit mandira awis tinggal tingkem netra kekalih sabakep saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga
kaya mati jroning urip jroning pati liyep layap ping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jatine Sang Narayana ngatas mring dewane kandhang sing panalongsa mlenging pangesti datang karaos wis pirang-pirang dina weh Prabawa horeg kumrusak pratane sang pengawak coba Kisana yo gene kowe wegah tetandingan karo aku cetha lamun ta kowe iki satriya sing jirih getih wedi mati Kisana ayo tanding karo aku Kisana mengko dhisik tumrape Narayana mungsuh sing abot dhewe iki dudu wong liya utawa makhluk liya ning sing abot dhewe iki ngalahke karo nepsune dhewe anggonku tapak yoga brata iki ora golek mungsuh ning kepengin nderekake keparengi Gusti anggene memayu hayuning jagat kowe mesti golek wahyu mesti bakal golek kamulyan yen kowe wis kelakon dadi wong mulya dadi wong sugih kowe mesti bakal tumindak sak gelemmu dhewe benerke sing luputke sing bener nginger karo jejeking adil luput kang dadi pangucapmu wis dadi sumpahe Narayana jagat saisine ing dadi seksi yen nganti kamulyan kawibawanku kanggo diri pribadi luwih becik aku lebur tumpur tanpa dadi wah Raden muga kasembadah Raden sawetara suwe anggenmu tapa brata satemah mencorong tejamu gedhe pangaribawamu kaya ana sunar ingkang mlerengi mripat manjing ana anggamu Kakang apa kira-kira sing jenenge Wahyu Makutha Rama yen ora ngerti takono senengane bendhek mun
Iki mau pusaka gaibing Gusti sing cacahe ana 3. 3 sak circle iya. Wiwit saka senjata cakra angka 2 ya kuwi kembang Wijaya Kusuma ingkang angka 3 panah Kyai Kesawa dayane yen cakra kanggo munah satru murka banjur kembang Jaya Kusuma yen ana keparengi Gusti nggih ngusadani wong kang nandhang gerah nggih nguripake wong kang mati sing matine sak jabane garis yen ngono ampuh tenan Jaya Kusuma iso dadi tamba ampuhe pancen kaya ngono kira-kira karo Biyu Muringa ampuh ndi sik senengamu kok tanding-tandingke angka 3 jemparing Kyai Kesawa ing mapan ana ing rikmaku yen ndak takoni secara batin lamun to rikmaku iki tak singga mongko iki ngobahke Kesawa aku bisa meledak dadi buta sak gunung gedene dadi rikmamu ora kena kok jamah ora kena disenggol ora tau kramas iki calon iki urusanku lah sakwise entuk kanugrahan kaya ngono kira-kira sing dadi lantaran sapa peparape Resi Padmanaba ning sakwise nobatake aku septem aku ngerti karo kiblat wasana panjenengane kaya ilang jinempana ing angin ning mesti ana bab-bab sing wigati sing kudu ndok tindakake magepokan kelawan kanugrahan sing ndok tampa merga kala mangsa tekane nugraha ki bareng karo tekane coba tegese kanugrahan sing ndok tampa kudu piguna tumrap bebrayan agung mongko ripalungguhan iki mandura geger jare kabare ana adu jago menungso Kakang Kakrasana semune tindak rana apa ora ana krenjeting batin kepengin nekseni ramene adu jago aja mung dadi wong nonton ngibarati yen ana sing butek ayo dibeningke yen ana sing ruwet diudari bebarengan ingkang mapan wonten wingking dika niku jago saking kasepuhan Kraton Mandura Paman Grasena nunggih-nggih menika lare saking Gunung Saptawarga naminipun Bratasena menika lare Mandura inggih darah Mandura Pak syukur gandeng jago sampun sumadya lan manut pangandikanipun Kanjeng Rama menapa kemawon ing dados panyuwun kula badhe dipun pinangkani men saya gumyak men saya gayeng men saya regeng kedah mawi totoan tur totoane burmanuk maknanipun kados pundi nggih upaminipun kok paman surati mantra ingkang kalah kula mangke pasrah bongkokan kamukten Sengkapura sawetahipun kula aturaken Rama Dewaji yen perlu kula tambahi gulu kula kosok angsulipun menawi jago saking kasepuhan ingkang kalah kersa mboten kersa Rama Prabu Basudewa kudu lunga ngadeg ora kena nggawa bondo tegesipun Kraton Mandura dados regeman kula yektosipun kula sampun ngraosaken bab budi nista tindak candala ingkang mangtindakaken ora perlu kakehan cangap monggo enggal diwiwiti liyane jago mudhun saka panggung
Baris pisan randuga mono. Ora ngerti sangkan paraning bilai sing tak jago-jago parandene malah gawe isih. Jengandika ngletak Paman Surati Mandra. Wong Mandura. Nadyan kaya ngapa lan kepiye yen jagone kalah botoe maju. Saanane menungsa babati kuluwe. Yektine anggenku nganakake adu jago mung bakal goleki wong bule. Kowe cetha lamun to jenengmu Kakrasana. Nadyan kowe ndelik ana kendhite jagat tetep tak goleki. Merga kowe klilip mungguing netra anggenku bakal gegem negara Mandura. Kowe mati aku Wibawa.
iblis tenan kowe Kangsa. Cetha lamun kowe bayi sing ora kena ginawe becik. Aku ngurip-urip kowe padha karo ngingu karo anak macan sing jenenge Gogor bareng gedhe ngerah karo sing ngopeni. Kowe ora kena ginawe becik diwenehi ati parandening raga rempelo. Ngerti patrakmu kaya ngene lair cengerak gecek mutar-mutar apa? Ha? Hei! Yeay! Wah! Oh! Oh! Ah! Don cedul kabeh. Mau wong bule saiki wong kuru ireng cemani. Kita amung mesti kowe. Narayana kowe. Adu arep karo aku padha karo ula marani gepuk. Nadyanto kaseser ing yudha nenggi Sang Narayana. Bawane satriya ingkang tan mundur ing geguntur tan mendha ing bebaya. Kawis tinggal tingkem netra kekalih. Ana daya pangaribawa abang branang ing mijil saking dadane Sang Kesawa. Hanenggih pusaka pepetingan senjata cakra. Lepas kebat kaya kilat kesit kaya tatit. Ngenani janggane Sang Kangsa diwambyar dadi lebu. Syukur kunjuk marang kemurani Hyang Agung. Jagat Mandura sing wingi letuh kebak trenyuh lan tintrim samangke wis tentrem. Lan Ruhanana ulup yektine Kakrasana Narayana Bratajaya ki dudu wong saudon saurupan nanging putraning Sun ingkang Sun titipake ana ing Widara Kandhang digluwentah dening Demang Sagopa. Apa to sebabe kaya mangkono? Pamriye men kowe sinau rekoso cedhak karo para kawula, ngerti karo panjrite para dasih. Dene pangajape pun Rama, lamun to jeneng sira gegem panguwasa perintahmu adem kebak tresna asih marang para kawula kabeh. Mugi Kanjeng Rama sembah pangabekti kula katur, sungkem kula katur Rama, bekti kula katur Rama. Ya, Kakrasana Narayana Bratajaya wis ndak tampa. Pripalungguhan iki pun Rama wis ngrumangsani lamun to ngibarate srengenge wis jliwar ning jagat kulon sing tegese
ingsun bakal lereh keprabon Kakrasana sing ndak gadang-gadang sing ndak kudang-kudang nerusake keprabon lan Narayana tak kudang-kudang opor bebek cukup awake dhewe aja mung jagakake warisan tinggalane wong tuwa nanging tanganmu krembyahno sikilmu jangkahno waton urip pundhok tanduri karo kautaman mesti pengiran bakal mulyake kelawan uripmu Narayana. Kawula nuwun sewu pukulun Bathara Narada sarawa paduka wonten ing stinggil negari Mandura yektosipun andadosaken kejoting manah kawula. Pramila sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka pukulun. Dalah berkenjang Pak Pong Warudaya slere buntute aclek-aclek. Ya. Kaki Prabu Basudewa banget panarima ulun dene semono anggenmu paring pakurmatan marang dewa. Ora liwat pangestulun wae tumrapa lawan jeneng kita Haryasada. Kawula linggih kula tampi tangan kula kali mugi andadosaken jimat. Nyuwun pangapunten wonten wigatos menapa dene tanpa paliwara paduka rawuh wonten ing Mandura. Yen tetila kula pun Basudewa nandhang lepat sarta dosa sampun ngantos wigih ringa-ringa paring pidana dumateng kula menawi badhe kacemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuku kula mboten badhe swala pukulun. Dalah Basudewa aja kadung ati bela panampa dewa ora bakal paring pidana marang titah yen ora cetha dosa lan kaluputane merga panguwasane dewa ki ora kinarya gada. Yektine ulun mung melu mangayu bagya merga pepeteng ingkang wis dadi padhang merga saka pakartine angkara murka ingkang serakah dakah-dakah Baswara Kangsa ingkang nedya nekem bumi Mandura samengko wis sirna margalayu merga kaprawirane Mutiara Mandura Sinarayana. Kejaba saka kuwi ulun uga melu mangayu bagya Kakrasane yen bakal sumulih keprabon mongko dadi ratu ning Praja Mandura ya mung ngene nggih. Yektine wong dadi pangarsa, dadi pimpinan, dadi ratu kuwi ora mujudake bebungah nanging amanah sing tegese duwe tanggung jawab abot tumrap rahayune wong sak negara. Mula ratu lan satriya sing becik kuwi kudu sugih kepinteran, sugih kadigdayan sarta sugih lelabuhan ingkang utama. Sugih kepinteran tegese ratu lan satriya kudu mumpuni ing kawruh apa wae. Angka loro sugih kadigdayan ratu lan satriya kudu surasekti mandraguna supaya negarane wibawa ora dicamah dening hambek angkara murka. Lah ingkang angka telu ya kuwi sugih lelabuhan. Mula para pinter paring dawuh wong sing apik kuwi sepi pamrih rame ing gawe tegese nadyanto tumindak makarti hanjok marang utamaning budi piguna tumrape wong liya ning aja pisan-pisan ngarep-arep bebungah apa-apa. Lan yektine urip sing bener ki tansah rukun. Lah rukun ki kudu dijiwani dening satriya kuwi mau merga rukun ki ora mung karo wong liya piye carane rukun karo awake dhewe rukun ing antarane ati lati lan pakarti kudu rukun tegese mahambek bawa leksana yen iya ya iya yen ora ya ora. Inggih pukulun ngaturaken panuwun ing tanpa upami. Nah kejaba saka kuwi Bruhanana Pripalungguhan iki genti kahiwangan ing ketaman gonjang ganjing. Merga pakartine sta ingkang ditindakake dening ratu saka Dwaraka Kawestri ya saka Dwarawati Purwa. Ya kuwi Prabu Yudha Kalakresna ingkang barang ngamuk ana ing Suralaya kepengin ya kuwi nglenggahi dampar kanarendrane para dewa kepengin nguasani kahiwangan Suralaya. Nadyanto para dewa wis makarti tumandang lan jumangkah parandene ora ana sing mangga kulya kabeh padha kalang kabut. Manut pangandikane Adi Pramesti Guru kudu minta sraya golek jago lan jago iki mengko ora konjur banjur gembela sirahe iki lho jagone dewa. Yektine carane dewa ngangkat derajate menungsa ya dituding dadi jago. Jagone ora ana liya kejaba mung putra kita Sinarayana. Wah, jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara pukulun.
semanten pakurmatan agung ingkang paduka paringaken dumateng kula lumantar pun Narayana tartamtu kanthi bombong birawaning manah anak kula sawetahipun kula aturaken Narayana aja mung bisa nglabuhi karo negaramu nanging bisa labuh kanthi kahiwangan pisan ya kanthi srana mangkono jeneng sira bakal ngaromake darah Mandura muni sendika ngestaken dawuh Kanjeng Rama mboten laku nyuwun tambahi berkah pangestu ya lelungsen ndak bebakali pangestuku marang sira Narayana wonten dawuh kula lan ayo ndak kanthi munggana kahiwangan men rancak lakune ngliwati cing-cing guling ya Ger yen ora kleru kang dadi panyawangku iki bocah Saptawarga panengahing Pandhawa Permadi Numinggih Kakang Mas kasinggihan kula ingkang rayi Permadi sembah pangabekti kula katur Kakang Mas ndak tampa kok tekan Mandura ki sebabe apa nyuwun pangapunten gentos kula nyuwun prisa king menapa kok paduka ndangu ing kados mekaten wong takon kuwi adile diwangsuli ora kok njur genti takon nyuwun pangapunten ala tanpa rupa kula menika ugi trah Mandura iya yen trah Mandura sakwuse tekan kene arep ngopo yen Bratasena ketok anggene makarya ketok anggene nyambut gawe merga mateni Patih Suratimantra kowe rene iki lha ngopo nggih badhe pinanggih ketemu sapa pinanggih kalian mutiaraning gesang kula mutiaraning uripmu ki sapa tiyang ingkang kuwawi njiret jantung kula maknane piye tumraping Permadi luwih gampang tresnani wong wadon 1000 tinimbang nglalekake siji sing wis gegem marang sarine jantung sing kok karepke sapa ora sah takon mongso ora ngerti wong wit mau wis nyawang aku terus wong iki Satria ireng cilik bendeles aja nganti mati tanpa aran ngaku sapa Gus lekno mripatmu jerengen gobokmu jagoning para dewa saka Mandura Narayana ing kondange Narayan iki kowe ya pancen kepara nyata sapa iki Ratu saka Ndwarawati Purwayuda Kalakresna ing atase dewa wae padha salang tunjang kowe maju perang padha karo njaluk terking traka jahanam aku minangka dutaning adil kinen Brasta Sukertaning Suralaya janjura minggat akedhepake ketiban tanganku borot sirahmu rasa kaget bebangal saut tekuk pebuat boyokmu
Somadangi jagat mungut-mungupan ning saputa ing wukir marbabang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung bae aku ora nrimakake utang wirang nyaur wirang tang pati nyaur pati iki patih kuda kala Kresna ya gada mustaka golek bela endi Narayana kokop getihe nyoh marem aku ngerti terjangmu sing ndok sirnakake pepatih saking Dwaraka Kawestri yen ratune kemau Yudha kala Kresna mau sing nyirnake pun Kakang patihe sing ndok pateni sapa nun inggih kuda Birawa kuda kala Kresna ya gada mustaka ning semune si gada mustaka iki sukmane durung bisa manjing ana kelanggengan kudu golek dalan panitisan nitis dateng sinten sok ana sing mbacutake apa-apa ora kudak critake neng kene karo kowe apa-apa dipamerke kentekan kuwi mergo iki kerep neng kene iki monggo kula dherekaken sowan wonten ngarsanipun Sang Hyang Girinata pamrih mestinipun dewa badhe paring wujudipun bebingah jare sepi pamrih rameng gawe tek njaluk bebungah nganggo dasar apa semune Siadi kalah karo pasemone Oyot kae Nadyanto mapane ana sakjroning bumi duwe kewajiban ya kuwi ndodosi padas lan watu golek banyu nggih nguripi wit-witan karo godhong sakwawane Nadyanto bareng wit mau gedhe ora ana wong sing ngalembana marang Oyot sing dialembana mesti wite sing gedhe godhonge sing ijo royo-royo wowoane sing seger ora ana sing ngalembana karo Oyot Nadyanto Oyot ora entuk panglembana ning tetep
netepi marang kewajiban anggene golek banyu nggih nguripi wit lan sak piru-turute kuwi mah. Siadi menungso aja kalah karo pasemone oyot. Sinugraha ing Gusti Narayana. Kridane bocah Mandura becik Narayana kelawan Permadi ingkang tetela bisa mbingkas marang retu ingkang nerajang ana kahiwangan. Tegese samubarang ingkang ndok tindakake cetha lamun to hanjep marang kamulyane Tribawana. Muni nggih Bu Kulun. Wis satrepe lamun to jeneng kita nampa ganjaran nadyan to jeneng kita ora ngarep-arep sepisan. Jawata bakal paring wujute kreta pusaka ingkang aran Kyai Jaladara. Ingkang angka loro ya kuwi bendhe arane bendhe Pancajanya. Lan ingkang angka 3 gandeng ripalungguhan iki Ndwarawati suwung ratune wis sirna, Lenggana tetepa dadi ratu gandeng jeneng kita. Mangka wadahe Sang Hyang Wisnu nganggo jejuluk Sri Bathara Kresna. Ngaturaken panuwun ing tanpa upami Bu Kulun. Dene paduka paring sih nugraha ingkang kados mekaten. Kuwi ndak tebus dhewe sarana laku dewa mung dadi srana. Kantine Ndwarawati sing biyen rusak-rusakan tumuju marang ambangun ya mbangun lahir ya mbangun batin sak utuhe. Tatanen marang para kawula aja sok dadi pangarsa njaluk dikurmati karo wong cilik ning sing pinter ngurmati karo wong cilik. Aja sok kepengin dimulyake karo wong cilik ning mulyakna karo wong cilik. Pun inggih ngestaken dawuh daya-daya kula nyuwun pamit. Bakal menyang endi? Semunipun kok wonten ingkang gelo tumrap lelampahan menika. Kakang Udawa wis modar cahe. Kakangku sing tak tresnani Kakang Udawa wis modar cahe. Mutung kasarung ya. Intine nderek mangayu bagya wis dudu wong lumrah dudu wong pidak pejaraan. Wis dadi ratu go Pinethara aku dadi kere ana Midara kandang-kandange kandang sapi. Apa ndok kira aku lali karo janjiku? Ndok kira aku lali janjine? Lamun to biyen rekoso dilakoni wong loro, mulya ya dilakoni wong loro. Nyatane kowe mulya aku tetep dadi kere kaya ngene. Kowe entuk kreta wujude Kyai Jaladara. Lah kowe ndek kreta malah gonta-ganti terus ngono. Aku pancen bakul kok. Kowe iki tetep tak tresnani, wong semene iki sing awet dhewe iki kowe kok. Awak mulih ning Widara kandang wae macul ngarit golek rambat. Aja kaya ngono kuwi aku biyen lak kandha. Yen aku dadi pendhita, kowe dadi santrike, ya ta? Yen aku dadi ratu kowe patihe. Matur nuwun sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna dening ngangkat dumateng derajat kamulyan kula dados patih wonten negari pundi wau? Oneng Ndwarawati. Nggih. Ngibaratipun jenengan menika ingkang kagungan kreta kowe kusire ning iki dudu kreta lumrah lho.
men Permadi. Abot Permadi timbang aku. Iya, kowe sing ngendhaleni kereta. Ning aku pengen jajal kaya apa wis sik. Dolo-dolo. Nggih. Dolo-dolo iki kereta perang lakune alon. Ngene iki tekane kapan ora? Tekane kapan ngono? Lho disalip karo terios. Kowe iki pate ya pate ora usah dadi kusir-kusir barang ngene ben ngopo. Mengko Permadi sing dadi kusir. Wah, lakon nokso tak kandhani wis. Tak kandhani. Wis ta dadi patih kula lenggah wonten kepatian. Patian wetan apa kilen? Ini Hamsa. Tetep mapan ana ning Widara Kandhang wis.